sampai Bali sekolah kuliah deh. Alah, jika elek-elek ngono kuwi wis tak anggap anak inyong dewe. Nek kali kan jaman biyen wat jaman TNJ cilik ya lho wat cilik metisil imbas ibis karo umbre setrap setrup basan gede kok ya sebul ije acek elek wat ade yo didian ae wat nang apa Nah, iki ki onek ndek rambut gondrong ngene ki ya dikramasi ne. Ora sak eman-eman tuku sampo. Sampo paling mung 500 to, Mat. Nyong ge bombong ngedek kuliah nang seni ki, Mat. Wong dhewe krak wong Temanggung krak terkenal keseniane to, Mat. Yo, dia sesok barampung kuliah kudu iso nguri-uri kesenian nang Temanggung. Kawan, nyonjok kelingan wingi met. Wingi gak nonton jaran kepang nang lapangan gudang minangon gae met. Anek nonton jaran kepang lah yo. Sung-sung apun pelan-pelan kae to met. Walah, ayo senenge nonton ke uangnya wah uplek-uplekan. Uangnya sak buah cekere wakeh mangati kae to met. Nyong sikut-sikutan karo wong met. Wah, wong rodok cilik yo ya wani to. Ha tak pentelengi to, Mat. Tak pucicili. Wah, kok wonge malah mloto, Mat. Ha kok mloto? Eh, dhek kok mloto? Oh, adek tumo kok mloto karo nyong. Tas dhek. Tumone ono, Mat. Ge mesti ono boke barang nembe kor cilik. Oh, anyong nek nganti urung ketemu karo mbokne tumo atau tetep tak golek. Imet nembe biasa nang kocrot kene iki, Mat. Nek dingklu. Tak golek nang kocrot. Nek Mat, nek ora ming kesenian tok, Mat. Toh nang Temanggung kuwi sing terkenal. Wisatane ki yo terkenal, Mat. Posong. Jomprit, Alam Sewu, dia masih pernah kono kono apa durung? Wah durung mesti nek raine kowe dhek iku urung tau piknik barang. Kapan-kapan dolan rono ya. Dolan rono. Aning dalan nang kono ki ya wis alus kabeh. Kadang dalane lancar ki ora nemu-nemu gone, Mat. Ora nemu-nemu tumone nanti, Mat. Wah ngumpet ki mesti ana dolanan jlumpret ki karo nyong tumone. Lagi. Wah, kor meneh, Mat. Kor meneh, Mat. Ono wisata alam, ono meneh wisata anak, Mat. Biasane nang nggon kolam renang kae, Mat. Dhewe wis tau nang kolam renang? Dhewe. Koyo dhewe ki mesti urung tau nang kolam renang. Oh, biasane mung nglangi nang blumbang nang nggon kolam renang. Sesuk tak jeki nang nggon pikatan. Jenenge pikatan ki, Mat. Walah. Kolame ora mung siji loro, Mat. Papate pujol, Mat. Prasadane iki werna-werna, ana sing cendhek, ana sing dawa. Anek, wah, rambut gondrong kaya ngene iki kaya prasadane pikatan sing dhuwur kae, Mat. Iki iki met. Tumone prasadan, Mat. Tumone prasadan cekak kene. Iya. Dice deh. Menemet. Wisata sejarah kowe Temanggung duwe liangan, Mat. Biyane ki liangan ki pemukiman penduduk zaman Mataram kuno. Apa Sindoro jeblok, sing jenenge Watu. Apa meneh? Wedi, weni bani liangan kowe nganti kurukan. Hancur Wak, saiki dibuka, dikeduki, dikeruk. Nganti ketemu ana dalan omah-omah sing pemandian sing irigasi seteng nyong ra weruh, Mat. Pindah jero ae, Mat, karo tak seriti nyongke gondrong ya oleh ning aja gondes gondrong desa gondrong tapi sing setil sing boys ngono, Mat. Jup mlebu bengi ngene iki tak digondol selong, Mat.